Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana wudu ya kana nasta'in. Niki mangke enten ilmu ingkang panjenengan boten pernah mirengaken. Aja ngawur aja. Yo, kok sampeyan dhewe dalan sampeyan gak apa-apa lek aku aja. Aku gak arep baju putih. Mugi-mugi niki mangke lek enten ilmu ingkang keluar dugi mulut kula nggih panjenengan boten tau mirengaken niku krana keimanan Indonesia niki pun 500 tahun dibohongi oleh orang-orang yang kita yakini dan mereka mengakui darah Rasulullah, nasab Rasulullah 500 tahun lamanya. Maka dari itu kita niki ngaos mulai bujang sampai gak ada suami, gak ada istri, gak ada yuga, gak ada putu, mboten ngerti. Maka mangke niki ilmu hake Allah sanes ilmu kula nggih. Lek mboten pernah mirengaken nggih panjenengan pirengaken mawon. Sholawat, dzikir lan tasbih bismillahirrahmanirrahim suratul Al-Fatihah menika ingkang saged panjenengan kepanggih napa ingkang dados panutatine panjenengan ngeniku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya beliau adalah Al-Qur'an yang berjalan. Nah niku nggih. Tapi ten mriki panjenengan pun ngertos Al-Qur'an berjalan niku napa nggih niku laku perilaku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dados contoh utama. Mongko menika kita niki kirim napa sholawat setiap istiqomah mongko kita gampang kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sora Masirul sampai saat niki kula mboten kepanggih nggih krana keimanan panjenengan pun dirubah-rubah oleh mereka yang mengaku darah Rasulullah yang kita yakini memang benar mereka adalah nasab Rasulullah. Kenyataannya mereka bukan orang Arabiah, orang Yahudi yang beragama di Indonesia ini yang berbisnis pondok, menyampaikan ayat-ayat Allah. Rasulullah mung dadi gambaran, dadi pembukaan kepentingan pribadi yang menguasai diri mereka duniawi. Ten mriki ndamel pondok, ten mriko kali kancane kali perkumpulane rapat kajeng ngrubah sejarah bangsa Indonesia. Pun jelas niku nggih pun semerap terbongkarnya sekarang niki kalian merubah kehendak Allah salah setunggale nggih. Lek mati engko celun jenengku mlebu swarga, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebu neraka sak keluargane. Lah niku orang-orang jahiliyah, orang-orang Ba'alawi. Pun jelas nggih, namung niki kula paringi ilmu ingkang sak benere. Sesungguhnya makhlukipun Allah niku enten sing diciptakan khusus, enten sing diciptakan nggih disuruh memilih. Mongko menungso menika dateng Allah diciptakan dados menungso diparingi paling sempurna di antara makhlukipun Allah. Nggih enten akale, nggih enten nafsune. Maka menika menungso niku sesungguhnya mboten dituntut napa-napa dhateng Allah. Walaupun enten ayatipun Allah, kon tak dadekno menungso hanya untuk beribadah kepadaku. Nah niku enten ayat lintune dituntut untuk ma'rifatullah, mengenal Allah, mengenal Zatullah pencipta lafal Allah. Mergo lafal Allah menika mboten semerap ten Zatullah, mboten semerap sepenuhnya maksudipun kula. Tapi zat menika sing damel sedaten nggih semerap sak tetanten wong niku sing damel. Lah menika kita mboten mengenal krana niku Islam di Indonesia niki enten sing rusak nggih niku wau. Lah niku wau nggih menungso niku diciptakan sempurna di antara makhluk Allah kabeh krana enten akale, enten nafsune. Lah niku nggih sesungguhnya mboten dituntut napa-napa. Kon dadi api berarti kon tak kei surgaku, kon dadi elek ning donya ya berarti kon tak kei rokokku. Namung kok kon tak kei rambu-rambu ingkang saged dadi tiyang bener. Lah niku kon tak kei rambu-rambu, kon gak usah nglakoni apa sing tak kalamno melalui Al-Qur'an.
Wis dadi sak karepmu kono engko lek wis akhir zaman kon ya bertanggung jawab. Diambek. Lah niku nggih, niki menungso. Allah menciptakan jin nggih ngoten. Jin niku nggih enten nafsune. Enten akale. Tapi akal menungso niku lebih panjang. Akale jin niku cendhek. Maka menika diceritakan di syariat tarekat makrifat, jin niku gadai sifat iri ten menungso. Lah niku atos-atos panjenengan nggih lek ngaos-ngaos nggih kelampak-kelampar ngeten iki pun sampai bersekutu dengan jin. Lah jin niku gampang kepanggih, gampang ketemon, dateng menungso king kelakuan. Mergo jin niku lek nipu daya masih ngaku nabi, masih mengaku wadatul wujud wali Allah, masih yo napa nggih sing disampaikan ayate Allah. Tapi jin niku sifate cethek, moko gampang ketemuan lek tiyang ingkang iman dateng Allah sak benerane. Jerumusno iki kon kate kelakon iki aku wadatul wujud ingkang dikongkon Allah ngoten ngakune. Maca iki kulhu geni. Ya napa Mas? Kulhu geni kulhu sungsang wali yuwa wali karsa. Kersaning Allah Ta'ala ini lek terus kula terusaken niki arahe ten dukun. Niku kulhu geni kulhu sungsang nggih ngoten. Kulhu sungsang wali yuwa wali karsa kersaning Allah Ta'ala pagerjati sangga ulu sambuk ketali apa ya ngono plataran katon segara plataran katon gunung pelkak perker la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kan ngoten niku nggih. Lah niki mboten wirid-wirid ngeten iki termasuk hijab. Lek basa enten Arabe. Ha iki sing rusak-rusak imane panjenengan. Kula dihijab, kula mboten enten khodami, mboten enten napa niku kula tiyang bodho. Dihijab dukung griyane. Dugi mriki ngejib kula, dikira kula ngoceh ngeten lek wis dikejib lekep mboten saged ngomong. Nggih lek kula prewangan. Nggih lek kula khodaman jin, nggih lek kula sekutu kali laknatullah mboten saged. Tapi mboten mapan sesungguhnya niku. Krana napa komunikasi antara kula niki prewangan, kula niki khodaman kali tiyang sing ngejib niku wau. Napa nggih? Sekutu. Hijab niku mboten enten malaikat. Hijab niku khodame jin. Nggih termasuk sing kula waca-waca niki wau niki mboten enten ilmu umum niki wau ilmu turun-turunan sing diturun-turunno. Maka nggih niku wau mboten namine mboten umum nggih niku ilmu sesat. Lek selawat niku umum, ilmune Allah kake Allah sing sak benere. Lah niku. Lek tiyang khodaman niku wau kalian cekutu laknatullah sampean selawati metu siunge kula. Lek kula khodaman jin, lek kula cekutu kali laknatullah. Tapi kula lek dikecep mboten mapan wong kula niki prewangan khodame padha jine. Ha niku misale kula kalah tirakat kali hijab niku wau. Kula sekedar nyampeaken iki prewangan jin kula jin kelas jin biasa, sanes kelas jin ibrit, sanes kelas jin lot. Kalah komunikasi. Mboten enten, mboten semerap. Akhire nggih ngoten nika. Saged ngoceh-ngoceh ngeten. Tapi lek sampean ahli sholawat, sampean kirimi sampean napa istiqomah suratul Al-Fatihah niku wau ten wali-wali Allah sampean sholawati. Kula ngoceh ngeten iki panjenengan langsung dikete kula siungen, kula napa lah niku. Atos-atos panjenengan lek ngaos. Nggih. Niki lek ancene napa niki wau jin, sifate jin niku njerumusno menungso. Lek menungsone imane dateng Allah kuat, mongko geus ketemon. Mergo lek tiyang khodaman niku nggih enten tata carane nedhi-nedhi. Nggih minyak, nggih nika, nggih niki. Umum mawon nggih nedhi minyak niku. Niku khodaman. Khodaman jin. Lah jin niku nggih ngoten niku sifate. Nggih sifate dikengken milih, lek dadi apik ya dadi apik, lek elek ya elek, tapi Allah menyareatkan niku sa elek-eleke menungso niku
Jin sing paling apik niku, sing apian elek menungso niki. Maksudipun menungso sing boten salat, sing boten napa niku nggih. Jin sing salat sing napa niku, sing apian tiyang sing boten salat niki. Karena napa niku sesungguhnya niku enten rahasiane Allah niku wau. Cek menungso gak bersekutu ambek jin. Boten enten tunggu syarat atur ketaket makrifat niku menungso berguru nang jin, jin berguru nang menungso walak-wali mboten enten. Gurune menungso nggih menungso, pados sing waliyullah wadatul wujud wali-waline Allah. Lah niku nggih jin. Niku jin lalek napa menungso niki wau enten yang ditetapkan oleh Allah. Nggih niku wau sing jinah dugi Allah nggih para rasul lan para nabi. Para nabi mawon nggih diusaha dalam proses menika sampai nggih tetep dados nabi tok mboten mencapai ilmu kerasulan. Mboten sampai lek wis jelas rasul niku jelas nabi, lek rasul niku jelas nabi, lek nabi dereng tentu rasul ngoten nggih. Lah niku nggih, mongko menika niki wau antara menungso lan antara jin. Nggih, niki yang ditetapkan oleh Allah yang sesungguhnya, yang sebenarnya, yang haknya Allah, sing kitabe pun disuwek. Sehingga kita tidak mendengarkan yang haknya sebenarnya Allah niku pun disuwek oleh orang-orang yang nggih nika sing elek atine. Sampai sakniki termasuk nggih lek panjenengan kali kula ningali fisike, wah surbanan, gamisan, sampai surbane ngono duwe pondok gede wong apik. Kenyataane atas panjenengan. Panjenengan mboten sampai kepanggih Rasulullah nggih krana kula niki. Kula ajaraken liya tapi mboten kula sholawati sak benere kepanggih Rasulullah gampang. Malah kula persulit duduk turunane nabi, duduk nasabe ulama, duduk makome waliyullah. Gak kirane kon kepethuk Rasulullah. Niki kon sing paling panjenengan sampai pirang-pirangaken wingi. Wingi-wingi menika nggih, tapi ten mriki mboten. Sampai sholawati mawon, sampai istiqomah mawon mangke kepanggih Rasulullah piyambak. Atas kehendak Allah niku gampang kepanggih wali-wali yuwa sampean Al-Fatihah sampean kirimi panggih. Lah niki sing ditetapaken dhateng Allah niki panjenengan nggih mboten cemerap. Mongko ten mriki hake Allah sak benerane. Azazil. Rinio. Niki sing ditetapaken Allah nggih. Azazil rinio. Kon saiki tak perano beda. Kudon anak putuwe Nabi Adam. Engko kon bangkang nang Nabi Adam, aja gelem kok. Tak aku sujud kon engko, tapi kon aja gelem. Nggih ya Allah. Napa ya Allah kon saiki jenengmu setan. Kon teko geni. Ya niki kon sampean pirang-pirangaken. Sampean mboten sak benere semerap diduduhi belakang niku pun dihapus. Atas panjenengan lek ngaos mangkane meniku dihapus niku sing dadi setan niku asli Azazil malaikat. Lek menungso karo sakti-saktian sesungguhnya donya niki saktian setan. Nah niku nggih. Niki perane setan dateng Allah dikengken menguji anak turune Nabi Adam mongko lek pun diuji lolos lek jaman sakniki mongko dadi waline Allah. Nggih, setan niku ngoten mboten karepe dhewe. Niku sesungguhnya Allah ingkang nyuruh. Lek setan karepe dhewe, setan gak ada ATM. Nomor rekeningnya mungkin 10. Nggih, kenyataane setan mboten gak ada ATM, mboten gak ada surat tanah. Nah niku perane pun dateng Allah dikeken gudha menungso sing iman dateng Allah melalui tirakat. Lah setan niku ana umate Kanjeng Nabi. Kate meniti cinta nang aku ayo gudon. Digodha ten setane dugi. Nggih saged ngomong setan niku wujud menungso kok. Wujude lekak-lekuke kados menungso. Nggih saged ngomong lek ancene wong Indonesia nggih ngomonge basa Indonesia. Lek ancene niku wong Jawa nggih ngomonge Jawa. Lek ancene negara liya kula mboten ngertos, kula mboten ngalami ten negara liya, niki ten Indonesia. Ngaku setan iki gudha sembarang kali sampean pun ibadah keterami. Jadi sampean niku tolong dongakno
kabeh makhluke Allah iki termasuk setan iki dongakno nang Allah ceke di sepuro. Lho setan titip donga tapi dhek mboten ngakoni setan sak bener. Ha niki ngakune nggih menika. Ngoten meniku ndongaaken tiyang ingkang kelampahan iki wau ya Allah, ngeten-ngeten ya Allah, termasuk setan niku panjenengan ngapura. Sampeyan ngapura ya niku didikan Allah, sing ngengken Allah. Lek karepe dhewe setan nggih, sampeyan kali kula diculoki picek kabeh. Mboten saged setan nyuluk mata kula, mripate panjenengan mboten saged. Karena datang Allah memang diperankan khusus untuk menggoda manusia, untuk menggoda anak putune Nabi Adam. Lah niku. Mboten jaman sakniki tok, zamane Nabi Ibrahim nggih dikengken kuda. Nabi Ibrahim enten Mekah dikuda Ibrahim bualang ten Nabi Ibrahim. Sampai saat ini sejarahnya lek munggah haji balang jumroh. Mudhun malih ten Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah. Sultan Aulia Abdul Qadir Wali salat. Niki setan niku teko gudon. Niku dugi setane. Wis Nabi Khidir kon Nabi nggih Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir. Wis kon ibadah ketrima kabeh wis kon gak usah salat, gak usah apa. Lah niku Nabi Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah pasrah datang Allah. Akhirnya dia jawab, sakit komunikasi kalau setan. Nggih. Mana mungkin aku ya engkau Allah. Sedangkan kekasihmu sholat tak kau perbolehkan, sedangkan aku datang tak kau perbolehkan, kau laknatullah. Moko ngaku iya anjene aku setan. Ah niku nggih. Boten kon setan saiki ketemuan kok tak cakar, tak culuk, tak godak ambek sapu, tak gebuki boten. Malah saged omong-omongan, komunikasi. Kali setan niku wau. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten syariate Kanjeng Nabi tukaran kali setan boten. Malah komunikasi. Kalian Allah nggih ngoten setan iki komunikasi ngene. Setan aku mari ngene ngekei muga-muga mboten ngekei azab nang negara kono. Tsunami ngene-ngene. Moko sing tiyang sing kalah datang ujian, datang Allah nggih saged komunikasi kalian setan iki nggih diparingi semerap. Akhirnya enten tiyang tanglot, tiyang apa ngoten niku tepak ben apa ana niku ana iki tepak tapi mboten diparingi kabeh. Mboten diparingi semerap mulai setunggal sampai 10 mboten separuh. Maka menika enten kurbane anak putu kalian kula panjenengan iki lek arahe keimanan dhateng Allah kalah ten tengah-tengah diuji dhateng setan iki wau dadi dukun anak putu panjenengan kalih kula enten sing mangan sabun enten sing kelakuan boten bener niku umum nggih. Dadose setan niki wau nggih asli dari malaikat Azazil ingkang Allah nggih nimbali niku wau diperanaken tentunya nggodha anak putu Nabi Adam niku wau kersane anak putu Nabi Adam ingkang lolos diuji dados waliyullah termasuk ilmu waliyullah niki sampai dipejamati datang tiyang ingkang iman datang Allah niki mangke setelah meninggal diparingi datang Allah predikat wadatul wujud wali Allah. Niku nggih sampean Al-Fatihah terus sampean istiqomah terus lek enten kesusahan enten tanggane sampean sing iri dengki kajenge nglakoni sihir-sihiran kali sampean mangke dikepanggi Allah melalui wadatul wujud ingkang sampean kirimi suratul Al-Fatihah niku. Lek sampean boten gadah istiqomah kirim-kirimi suratul Al-Fatihah dia datang wali-wali Allah nggih boten saged. Malah wirid liya adu wirid sun mata ajiku jaran goyang semar mesem wis aduh mboten karu-karuan menika nggih pun dilampahi niku aku sampean adu ilmu
sosotan kalah nggih ngeblak nggih napa. Tapi lek sampean ahli sholawat, ahli zikir niki mangke panjenengan ingkang ditulungi Allah, lek ancene panjenengan niki wae keimanane dhateng Allah, mangke panjenengan diparingi sosok seorang waliyullah salah setunggale ingkang sampean kirim-kirimi suratul Al-Fatihah niki. Lah niku sampean niku kepanggih Allah. Gampang nggih. Gampang, lebete kehendak zat tuwuh niki fisike wali-wali Allah ingkang dipilih Allah dadi wadatul wujud nggih niku disyariatkan arse pun Allah sanes dukur langit. Nek kita kali panjenengan kula kali panjenengan ngartekaken arse Allah dukur langit mboten tutuk-tutuk sampean. Maka ten syariate sing saged tangkap akal niku diayatkan oleh Allah bahwa aku bersemayam di ares. Nah niku nggih. Lah niku perane setan niku wau ditetapkan ancene untuk menggoda manusia anak putune Nabi Adam. Nah niki. Lah iblis niku napa? Masuk ten iblis. Lah iblis niku napa? Tingkatane lebih jahat dugi setan. Setan nggodha menungso mboten berhasil seneng asline tapi disyariatkan oleh Allah niku setan nggodha menungso lek menungso tambah iman setane susah setane sumpek boleh mboten berhasil nggodha jerumusaken menungso niki nggih niku kersane Allah. Dan syariat ditulis ngoten niku kersane Allah mboten napa-napa niku. Kita ora usah mikir mriku, mikir ilmune mawon. Sesungguhnya setan iki wau sinten. Lah niku nggih pun jelas kan setan niku yang di luar diri niki wau bentuke lekak-lekuke kados fata morgana, bentuke menungso nggih saged omong-omongan kalih tiyang ingkang kelampahan meniki. Setan yang di dalam diri nggih wujude kula ki ambek. Ah niku nggih, setan yang berwujud kelap-kelip niku fungsine nggodha lek waktu salat. Ah niku moko kula panjenengan iki kula paringi ilmu senajan kula ngoceh ngeten senajan nggih mirengaken ilmu iki kali nedha kali selawat kali zikir pun sampai sampean tangan kiwa nedoe. Lah niki lek tangan kiwa setan sing berkelap-kelip niki wau mlebet ten tedoane panjenengan sampean tedoh moko ngotori atine panjenengan. Ah niku nggih niku fungsine sing kelip-kelip niku wau. Nggih pun ngertos nggih setan tiga niku pun semrap panjenengan ngaos ten pundi-pundi mboten tahu kepireng wujude setan namun ten mriki saged sampean semrap sesungguhnya nggih setan niku nggih bentuke telu niku. Lah iblis niki wau napa diciptakaken nggih sami. Dikengken napa iblis niki lebih lengkap dugi setan. Moko menungso lek ancene niki yang dominan hidupnya berjiwa iblis moko serakah jahat nemen salah setunggalih ingkang nggih dirahasiakan Allah sesungguhnya mboten rahasia niki nggih umum mawon tapi pun mboten enten kitabe pun disuwek menika dirusak-rusak menika nggih pun jelas niki panjenengan mboten ngerti kitab apa sing disuwek kitab napa sampean pun ngertos kan sakniki kitab pribumi wali-wali Allah niku kata sing disengitaken disusupi gadane tiyang Ba'alawi. Panjenengan semerapan dirubah kabeh. Kanjeng Nabi ngene, wali pribumi iki, gurune iki, wae mboten waliyullah pribumi mboten berguru ten tiyang-tiyang Yahudi sing ngaku-ngaku tiyang Arab bahasa Arab niku. Waliyullah pribumi sedanten menika nggih gurune sing dadosaken niku wadatul wujud wali-wali Allah niku Syekhona Khalil Bangkalan Madura termasuk Romo Yai Hamid termasuk Yai Hasyim Asy'ari Syekhona Khalil Bangkalan niku pencipta waliullah melalui Syekhona Khalil Bangkalan nggih. Dadi panjenengan sejarah-sejarah pun dipirengaken wis gorowan kabeh niku. Monggo ingkang pribumi nggih dados pribumi mawon. Nggih, bansul malih niki wau. Iblis niku diciptakaken dhateng Allah. Nggih ten diri niki enten. Termasuk iblis niku nggih pun mboten ngomong lintune ilmu ingkang niki mawon. Iblis niku diparingi
kewenangan dhateng Allah saged menyerupai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku mongko menika tiyang ingkang kelampan niku wau gadhahi istiqomah dhateng Allah pasti diuji kepanggih Rasulullah saderenge kepanggih Rasulullah niku nggih ngoten. Panjenengan istiqomah terus, panjenengan istiqomah terus, panjenengan istiqomah selawat niku sampai dadosaken mongko panjenengan ingkang diketemui dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan boten kenal teng Kanjeng Nabi. Boten kenal, tapi di dalam diri niki ada yang terbuat dari Nur Muhammad. Nggih niku sing saged salam dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saged mengenali beliau. Iku lek akal pikir sedanten niki fisik niki mboten kenal, tapi yang di dalam niki sing saged bersolawat sampai sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ngoten niku mangke enten sosok teng ngajenge panjenengan. Mboten tilem niki, lek tilem niku gorowan mimpi. Moko assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten cemerap kene kaget. Lho, sinten niki? Lah niku moko Allah membuat diri ini lemah lunglai ndak berdaya, akhirnya tertunduk diri ini. Maka ada yang berbunyi di sini assalamualaikum ya Rasulullah. Niku. Gampang toh nggih, gampang. Niku kepanggih Rasulullah gampang. Sholawat mawon wong Allah sing ngengken sholawat kok malih sampean diajaraken ten kula malah ilmu-ilmu sing mboten jelas menika akhire kepanggih nggih tipu daya niki iblis niki to. Krana lek asale istiqomah niki wau melalui Al-Qur'an nggih pasti kepanggih ingkang asli riyin terus binjinge metawa kapane malih panjenengan istiqomah dikepanggih malih dengan sosok yang sama. Sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku fisike nggih menungsa. Iblis nggih sami kali menungsa-menungsa. Sanes iblis niku kaya kewan wujud napa ditambahi napa mboten. Nggih meniku sami kepanggih. Tapi dateng Allah disyariatkan cek mboten ngaku-ngaku kepanggih Rasulullah. Ngoten-ngoten menika kathah sing ngaku-ngaku namung Allah mari syariat kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makhluk-makhluk liyane gak iso nyontoh fisike Rasulullah. Lah niku enten Al-Qur'an boten saged dicontoh oleh makhluk-makhluk Allah yang lainnya. Allah ingkang sanjang niki. Lah niku tapi iblis niki wau nggih krana kita niki mau awale melalui sholawat kepanggih sing asli riyin nggih niki nggih nggodha malih iblis niki enten sosok ten ngajenge panjenengan dengan berfisik sama. Tapi napa ingkang disyariataken dhateng Allah niku sing boten saged dicontoh dhateng makhluk-makhluke Allah niku Kanjeng Nabi napane fisik sami menungsane. Nggih kados kita niki. Napane mukae. Moko ten syariate mukae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lek enten tiyang sing semerap ngeblak boten. Tapi lek angsal izin dhateng Allah sampean melalui sholawat. Wah, sampean nggih kasmaran terus dhateng Kanjeng Nabi sampean. Nggih. Niku nggih. Lah iblis niku wau ancene perane dhateng Allah dikengken saged nyerupai Kanjeng Nabi tapi mboten sempurna mung mukae ingkang mboten saged atos-atos panjenengan. Nggih. Niki ingkang ditetapaken makhluk-makhluke Allah nggih termasuk iblis niki wau saged nyerupai fisike Kanjeng Nabi mung mukae mboten saged. Setan niki wau ditetapkan oleh Allah walaupun asalnya dia ini adalah malaikat Azazil tapi diperankan datang Allah untuk menggoda anak putune Nabi Adam. Lah niki perane sudah ditetapkan oleh Allah. Lah menungso niku wau nggih pilihane kiyambak krana diparingi akal lan nafsu nggih
Malaikat nggih ngoten, lek malaikat panjenengan pun ngertos sedaten malaikat niku taat mboten enten nafsuwe. Dikengken nyekel trompet nggih sampai sakniki dicekel tok. Mboten dikengken nyembul dicekel tok nggih. Dikengken jaga neraka nggih jaga neraka tok. Niku lek malaikat panjenengan pun ngertos-ngertos sedanten elmune niki wau dadose panjenengan pun ngertos nggih. Perane setan napa, perane iblis napa, perane malaikat napa, perane menungsa napa nggih. Lek menungsa nggih pilih-pilihane panjenengan dados tiyang ingkang sae nggih panjenengan mangke di paringi surgane pun Allah, lek milih dadi tiyang menungsa sing elek nggih menika dados kekal abadi ten lebetin neraka jahanam nggih. Pun ngertos nggih dados panjenengan nggih. Nggih dadi niki ilmu ngaos mriki panjenengan sing boten kepireng sakniki sak benere kepireng niki nggih sampeyan dadosaken ilmu. Salat wirid-wirid ingkang ketemu makhluk-makhluk sing ngaku-ngaku malaikat, ngaku-ngaku napa niku enten wirid khusus. Tapi panjenengan ingkang sholawat mangke panjenengan dikepanggihi ingkang asli dhateng Allah, merga niku Allah ingkang ngeken melalui Al-Qur'an pun melalui kitab-kitab kuatose kitab nggih, kitab gawenane gen-gen jahiliyah menika. Nggih pun jelas cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.